ini nang buri ngana. Raden Arya Werkudara. Oh jare kon pindah ya wis. Nyata lampu. Nyokon ngapa karo kok bagiannya. Satria ing seleng wasit. Sedi binatang tak rugi maksudnya rugi. Fitri karo Tuti joget. Sabar ke badhe. Jalukan lho. Badhe Dewi siap. Oh iya. Calunge kurang rosak. Calunge seruk na Mas. Tambah tribal senting calunge aja kegedean pas. Nah, eling kula eling tunungane senapati. Doa lo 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 lo. Best.